Niki lak Pak Lurah Kamto niku lak dum-dum rasa, dana rasa, nyenengke rasa. Ya iki mau entuk welingan khusus nggih sampean. Lah, mripate ndang melak kuwi. Krana ning kene iki piye-piye pucuk pimpinan lak asmane Pak Lurah Kamto. Iki kudu kon nyebut asmane aja nyebut liyane. Sik engko kelong 100.000 iki. Lah nyapa? Wis dijupuk, Pak. Loh, lah iya sing dadi lurah sapa? Pak Kamto. Ya, ngono. Apa nek jan iki? Sing ngejob rawuh pakai sejo sinten? Pak Kamto. Ya, ngono. Mau Pak Kamto. Jagongan. Pak Kamto. Duit karo Pak Kamto. Pak Kamto. Lah yo ndi kok iso? Kalau Pak Kamto ning kono kowe lho. Pak Kamto. Oh, alah Pak Kamto, Pak Kamto. Kowe iki Sik, rewel kok. kowe nyekel dhuwit piro? 500. Iki saka Pak sapa? Pak Kamto. Mulih mbok tuku apa? Ah tukoke nggih tambah reja kaya. Sapi, wedhus, kebo. Ayo sak pununggalane. Mbok tuku apa iki? Sapi. Lha rasane sapi. Ngertos lho. Carane piye? Mo. Omah ya wis tak gone. Kok rono neh to kuwi. Tuwek aku le. Tuwek aku. Ayo. Tuwek aku. Ayo. Tamong. Aku kupingku budek saiki aku. Tak omong. Moh aku. Tak omong iki to. Dah lho cabut cek. Kowe lak duwe duit to. Iya. Bakal lak mbok sedekahne to. Ora aku ora tau sedekah kok. Sing sedekah bojoku. Sing ngewe rezeki sapa? Gusti Allah. Gusti Allah duitmu ndi to? Aku bejaluk. Ora. Kowe nyekel pira kuwi? Coba usi ya. Ora. Coba usi ya. Ora, wong karo dulur. ya? Wah, aku ngapusi nyapa to. Amplak raimu ya. Sik, tak tekoki lho. Sik. Rene. Rene sik. Akhir Pak. Iki duwite ndi? Eh? Ndak, sing noto aku. Oke Pak Minto. Nah, iki aku percaya kali iki. Sampeyan seneng, Pak? Pak Kamto. Kono arep tuku Tuku sapi. unine? Mo. Nah, kowe duit karo Pak Kamto? Pak Kamto. Nah, iki lek ngono kanggo aku. Pak Minto, tak tekoni saiki, Bu. Jenengan dalang ulane ulang sura. Sura iku kudu resik awak, resik jiwa, manembah marang Gusti kang aruh saged Gusti Allah Subhanahu wa taala. Saiki kula tekon jenengan. Ya. Jenengan pilih ndi dicabut nyawane kalau dicabut duwite? Pilih ndi dicabut nyawane kalau dicabut duwite? Duit karo cabut nyawa? Nyawa, apa ndi? Ndak pilih kabeh. Loh, kudu milih no. Ora enak. Milih atau Pak Minto? Pilihane ra penak e. Loh, Terima penak, kasih penak. sembah nuwun, matur Alhamdulillah. suwun sangat Nggih. Alhamdulillah Pak Minto. Nggih. Saderengipun kula gegojekan guyon ing Pratitis dalu menika gelar ringgit pacucal mujudaken syukur masyarakat Sidorejo, Mas. Nggih. Alhamdulillah barokah sedayanipun. Salam kula katur kagem masyarakat Sidorejo ing dalu menika anggenipun nderek-nderek tirakatan. Nggih. Alhamdulillah. Saya bingah nggih, Mas. Nggih. Saben-saben wonten pahargyan kula panjenengan mesti mboten kentun dipun kanthi kalian Mbah Lurah sedaya perangkatipun. Nggih. Daya-daya kula Nggih. nderek dalu niki kangen kula kalian pyayi-pyayi Sidorejo. Nggih. Insyaallah anggenipun ngentekke ragat golek nikmat. Nggih. Dipun paringi slamet donya akhirat gesang ingkang bermanfaat. Allahumma. Nggih. Insyaallah Mas Minto. Nggih. Awake dhewe ngeten iki Nggih. punya lidah yang basah. Nggih. Ayo sama-sama maos Al-Fatihah. Nggih. Sekali melangkah dari rumah, Nggih. insya Allah kita diketemukan dengan berkah Nggih. barokah. Allahumma. Nggih. Jan Mas Minto ki jan mambengi karo saiki beda kok Mas. Bedane Wau dalu katon sumunar sak menika katon sumlorot. Melorot kene wis crita kat sore kan enggah nggih Ya tok ampun. rampung. Masyarakat mriki nyenengaken kok Pak. Nggih. Saben wonten tontonan selalu menanamkan jiwa kerukunan dan kekompakan. Keguyup rukunan menika menjadi pondasi dalam menjalin hubungan silaturahmi, Mas. Nah, sing kula nggumuni siji anggere kula panjenengan anggere kula mayang teng mriki kok dapuke karo sampeyan. Alhamdulillah niki berarti nyapa? Sing ngomong sapa? Loh, Tahun dengi ora. Lho, tahun dingi pancen yo ngebel kene ra iso terus akhirnya ganti nggen ngono. nah ngono. Wong jenenge kaki danyang nai danyang kaki bumi nini bumi ingkang ngreksa wonten ing Sidorejo. Ki nek wis kadung tresna ora bakal kliya, Pak. Wih, termokke Niki kuwi. mula dalu niki maine teng balai desa. Son diunekno, panggung amba disewa, sik nglenggahke dalang Ki Minto Darsono, sik kedharekaken para wira pradangga, sik enek sing gendhingi ingkang dipun wastani Waranggana. Lho dagelane ya saka Jawa nggih to? Iya. Terus sampean rene iki sangumu apa, mulihmu ninggali apa, kok kowe ora ndang ngomong sing mbok pikir apa? Sing tak pikir ki engko bayaran piro? Sik to.
Ha kok ngrembug perkara bayaran. Boten. Panjenengan iki dadi dagelan Nggih, nggih, Pak. senior Guyon, sudah guyon. melanglang buana. Pak Minto, Pak Minto. Lek ngrembug perkara Pak bayaran Minto. iki kan tabu. Pak Minto. Wong jenenge seniman kuwi lek Lah, didol tinggi Pak larang-larange ya melangit, Pak. lek dijaluk ya Pak diwehke. Minto, kula iki mek ngetutne perwokan dine kritik niku lho Pak Minto. Ning kan ya Ngetutne kena ora nganggo perkara bayaran ki lak ya ora wani. ngetutne perwokan Uang dilinggo salin ukara Wong Pak ki aja Minto. kami duwiten didelok boten. pasuryane sampean dagelan. Nah. Wis tekan dinti kok mung perkara bayaran. Guyon eh. Pak Minto. Nandura silaturahmi. Nah, Ben iso dadi sedulur mlebu ana ing sakjeroning ati. Kowe nek wirawiri kepiye-piye mesti nampa rejeki. Umpama kowe nek wis ditresnani Gusti, dhuwitmu mbarokahi iso kanggo munggah kaji. Wih, dirungokke. Ngono lho. Ngerti Dadi ra? aja mikir ngono kuwi. Gua apa ngerti munggah kaji apa kepikiran ora ngerti. Jan, lah, ngene lah, iki kok aku sampean dhewe ora kepikiran lo ngelokne aku. Lho. Sampean iki lho. Sampean wis daftar urung? Loh, mpun. Wah, Kang. aku nyelengi yo. Mas, Aku lho nyelengi persiapan aku munggah haji. haji iki saiki nek daftar haji plus ki biasanya ya sekitar 100 munggah. Ya 78. Nek saiki 35. Kuwi ang Sing sing biasa. Ya nek daftare kaji Reguler. plus, ora ora. Sing 20.500 entuk sak porsi kuwi coba. Lek kowe saiki lagi daftar, apa ndak sok lek wis dipanggil wis mudar kowe. Gusti Allah napa 40 tahun. sik kok ngendikan sampeyan dipanggil. Heeh. Apa sing ngatur umurku jenengan? Ora. Ya nek didelok umure manungsa ki lek nurut Kanjeng Nabi kan lampung swidak. Swidak. Saiki umur pira? Sampeyan umur pira? 40. Lho 40 kas. Kuat kowe umur 40? Loh, aja aku. Jenengane pira? Lho. Lah aku umur 58. Lah, kok tadi kurang 2 tahun. Aku wis dijatah karo Gusti Allah umurku ngantek tahun 94. Loh, ora apa-apa, ora masalah. Sampeyan Umurku 94. Lho ngono kuwi. 94. Iya iya. 80 kuwi tenagane ra enek. Ra enek. Berarti 14 tahun kuwi tele-tele tok isine. Sapa? Sapa sing dele-dele? Tukang son, tukang Ah, son. iya. Tukang Amin. son. Piye to, Pak? Jenengan ki ora pirsa to, Ah. Pak Minto. Mas Pak Minto. kula niki pun gemi setiti. Pak Minto. Kula niku nuwun sewu. Wong nyatane semangate Mas kula tertitik Loh. para masyarakat nggih sami nyengkuyung. Kula niku nuwun sewu Pak Minto. Menawi kalih warga Mekat Padhareja, jane tanggalé dadak to niki. Heeh. Kula ya Padhareja. Padhareja. Sidorejo. Sidorejo. Contongmu. Jane Wong wis kuping rene iki ora apa pisan hanger? pindho lho. Sidorejo kuping apa hanger? Hanger. Kowe iki mulane duwe kuping ki nggih ngrungokne to, Nah. Mas. Gunane kuping ki nggih ngrungokke. Sing ngomong sapa? Wajane duwe kuping nggo cekelan yo an. Lho, mergo kae beda iki lak ning nggon saranduning mustaka. Lah iya, sing ngomong sapa duwe kuping nggo ngurungokne. Pak Minto. Pak Minto. Ya. Sidorejo, aja kleru. Sidorejo ki jam pinjen dadak to? Kula ya dadak Pak Lah Minto. iya padha. Jane kula tanggal 13 niki, nuwun Iya, sewu. iya. Piye, Mas? Kula iki awe mancing jadi asik. Ha padha. Aku Padha. jane pengen prai. Iki jenenge Tapi ora- sarene tresno kula kalih warga Mekat Sidorejo. Alah telak. Kok terus nopo ya duit kuwi. Loh, lah iya tresno dhuwit ngono Pak Minto. Heeh. Akhirnya kula dugi ngriki. Ngono. Ternyata Pripun? setelah saya melihat nun sewu Pak Minto. Setahun kula mboten ngriki. Nggih. Perkembangannya pesat Pak Minto. Alhamdulillah. Pesat. Pesate pripun? Utamane. Sidorejo hebat. Hebatnya. Biasane iki sing pirsani Sidorejo lho. Saiki mu sing wedok-wedok ketok ayu-ayu. Alhamdulillah. Sakniki Pak Minto. Sing wedok ketok putih-putih, Iya. tapi sing lanang pakai hireng Pak Minto. Niki Sampeyan ngerti apa sebabnya kok sing wedok ketok ayu-ayu sing lanang ketok ireng Lah nggih. awake saya susut. Lah nggih. mergo napa Pak? Mergo ngeten Pak Minto. Perjuangane wong lanang itu demi kecantikan seorang istri Pak Minto. Ora kuwi. Loh, Pak Minto. Ora kuwi. Lah napa? Wong lanang padha susah sing wedok lemu ketok ayu-ayu koben. Mergo wong lanang kuwi sering diseneni wong wedok lek wong lanang sak kecap wong wedok 1000 Nggih kecap. niku sing kula omongne nggih niku. Mulane wong lanang ketok ireng-ireng nyambut gawe dienggo ngopeni wong wedok-wedok ngeten iki Pak Minto. Contone ngeten iki yo sakmene mbane. Oh jebule kok sakmene mbane. Rasa ado-ado. Jenengan yo ngono Pak Minto.
Ayu Pak Minto. Terus. Sampeyan saya pucet. Lah yo mendino 1000 kecap kuwi. Pikir. Kowe ya aja kok terus semena-mena. Ora semena-mena, Bos. Wedok. Iki realita. Sidorejo iki perkembangan zaman ngene iki lho. Allah, Allah. Duluan, sing wedok kita ayu-ayu saikmu. Lho, Adis standar ini lho. Heeh. Saikmu sing lanang lho pakai hireng-hireng ya, Bu ya. Iki lho sewu. Nyapa? Ini saya bisa menekankan bahwasanya wong lanang-lanang iki memperjuangkan pengorbanan beliau demi kecantikan seorang istri. lah ya ora iso. Wong wedok ki dandan ayu ki mergo krana garwane ben seneng berias wajahnya secantik mungkin untuk suaminya. Sing ngomong sapa? Mergo dandan ayu ki nek tontonan ngene iki. Loh, Jajan kula ning omah nggih daster jebol-jebol. Loh iya, Bos. Wong wedok iki dandan ayu mergo nek tontonan. Jajan ning omah wis wedakan wis emoh. lah terus. Jilbaban wis bulan. Bener Mas. Tak Iya, garis bawahi bener. Loh, Jenenge wong Milani. wedok. Tenan lho. oh iya lho, Pak. Wong wedok ki tak kandhani, sampean lumantar tembung qabil tu nikah wis ijab kabul dadi bojo. Nah. Dadi ayune wong wedok ki kudune kan semata-mata untuk Untuk seorang suami. suaminya, Pak. Ning do kuwalik. Dok walik. Lek ning omah ngangge daster sing ora pati apik, Lek ora pasane- tau gelem ngangge wawangen. Bawangen Ning lek arep ngeterne manten bayi yo nek Wah, dandan sak jam setengah. Kowe aja mojokne wong wedok kal. Loh. Sampeyan karo Mas Minto aja mojokne wong wedok. ora mojokne. Uripe awake dhewe mbiyen sing ngukir ya wong wedok. lho. Lerane wong lanang apa dadi kowe? Kowe Sik, tau sik, tumon sik, wong piye, wedok piye, kawin piye? suntik. Piye? Sampeyan aja mojokke wong wedok. Ora ya. mojokne. Mas Minto wong lanang, sampean wong lanang, aku ya wong lanang. Iya. Ning atiku ki tetep ngugemi Piyayi Putri. Nyapa maksudmu? Wong wedok ki arep kepiye-kepiye sing lairni sampean Mas Minto ki sapa nek ra wong wedok? Tapi lerane wong lanang apa dadi kowe? Kok ngengkel kowe? Apa kowe wis wong lanang ngalor ngidul wong wedok ngepleh-ngepleh dadi? Sik. Wong lanang Iya, Pak, nek gawe sedhela, Nah. ning tanggung jawabe wong wedok lek mbobot ngantek 8 sasi ke apa ora rekoso wong wedok. Loh, tapi lek sekretare wong lanang. Heh? Sing ragati sapa? Ya wong Wong lanang. lanang, Pak. Wong wedok ki mek karek manut tok. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Oh, Wong wedok-wedok tak belani kowe kok hidup wong lanang, hidup wong lanang. Wong wedok-wedok ki meteng 9 tahun 10 wulan apa mbok kira ora rasake? kok meteng sangang sasi 10 meteng dina. sangang tahun 10 wulan iki jane meteng pot tumor kowe. Pira Pak sing bener Pak? Sangang sasi 10 Sangang dina. sasi 10 dina, kuwi toh nyawa toh pati Mas. Lah lek toh nyawa to pati nyapu kok kerep blakoni. Lho, Nyatane nek sing ping 8 barang. Berarti wong ora wedi mati. kuwi mergo titipane Gusti. Ora perkara titipane mergo penak kuwi. Sik. Piye iki? Wong lanang iki rekoso lho, Bos. Aku belani wong wedok. Aku bleni wong lanang. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Salah salah. Kowe piye hidup wong wedok? Yo. Salah. Lah ya apa? Hidup wong lanang. Lek wong wedok ndak iso hidup, sing hidup wong lanang. Kleru. Lah ya Kleru. nyapa? Kok sing hidup wong lanang? Wong lanang tanpa enek wong wedok-wedok sing menghidupkan tekmu sapa? Hop. Stop. Allah. Allah. Kok Apa? menghidupkan kowe takok yoga-yoga engko jam 5 esuk hidup dhewe iki. Lambemu wong wedok ki rekoso, Mas. Rekoso wong lanang lho. Kowe ngerti lara lumahe wong wedok ora ngerti. Mbok blonjo 50.000 nek dadi sedina rong dina apa cukup tekono kuwi. Cukup. Kowe aja kemlinti. Gaweamu dagelan, kono ngasta dalang. Mbok kira wong wedok mbok blonjo 500 sesasi cukup. Lombok mundak, endok mundak, beras mundak, lenga mundak, glon. Wajahe kaya mekar kabeh ngono kuwi. Kuwi beban mental dadi wong wedok, Mas. Loh, tapi lek wong wedok utang sing nyaur sapa? Wong lanang. Wong wedok ditake ndelik kok. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Ora wani wedi karo bojomu sampean. Ayo hidup lanang. Hah? Hidup. Aku ndak pada hidup. Wani. Ora wani. Dalange ra wani. Wong wedok ki Ayo, mesake, Le. Mas. Mesane apa? Wong wedok ki tangi turu delok jam kok nek wis isuk pratak mletu srengenge kuwi wis isah-isah. Engko wektune turah dingge olah-olah. Awan sithik nggih ngeterke putrane sekolah.
Engko nek wis nutup budal nyambut gawe kondur awake mesti sayah. Lho, wong lanang kuwi lho ora gelem apa-apa. Sing wedok lagi lumah-lumah kok wis grayah-grayah sampean. Kuwi kodrat. Kodrat, Bos. Kodrat. Kodrat wong wedok itu harus melayani jasmani maupun rohani. Lek wong wedok ora gelem digerai-gerai, wong lanang tuku apa piye? Ki cangkemmu ki lho. Ayo. Ki enek wong iya lho. tukar. Lek wong wedok tanggung jawab kuwi tuku piye? Wong saiki mung 200.000 wis jos. Aku dhewe tuku telu aku dhewe. Ya ampun. Hidup lanang. Oh, tau tuku kabeh ketok iki. Masya Allah, kene lho Mas tak kandhani Oh! sampean. Wong wedok-wedok ki nelongso lho Mas. Biyen nalika sampean meteng ning darbane ibu, ngerti? Sing ngukir mripatmu sapa? Sing ngukir irungmu sapa? Sing gawe lambe apik ya sapa? Tapi ingat, Nyapa? sing nggo ukir sapa? Bapak, Mas. Bapak iki ngukir, sing nggo ukir bapak. Ngetek bapak iki ukire ketul ya. Iki lho Pak, iki lho. Wong saiki iki wis persamaan gender emansipasi wanita. Kedudukan di antara wanita dan pria itu sama ya Mas. Ora kena direndahke, ora kena diles-iles. Kowe ngengkel kok kowe. Harkat martabat seorang ibu itu sudah diakui bahwa Indonesia sudah mengesahkan bahwa ibu-ibu sudah diakui adalah tiang negara. Wong lanang iki sudah diakui bahwasanya wong lanang iki yo tiang jalur. Ya nek wong lanang iki tiang jalan. Lah iya kok ngengkel kowe. Ning lak yo trenyo. Iya iya lek guyon. Sampean gak mesakne ibumu to? Sakne mesakne. Lah kene. Kowe kelingan ibu. Nah, Aku wis surga ada di telapak seorang ibu. Lho dirungokke kuwi. Piye? Adimu ki ya sok pitutur iki becik. Nah. Surga di telapak kaum ibu. Sik, sik. Aljanatu tahta adhamil ummahat, ngerti? Sik, Heeh. surga di telapak. Kaki ibu. Berarti lek ning gone telapake wong lanang ki neraka. Lho, betul kan lho. Ki lho, sadiem lho, betul ki lho. Yo aja ngelek-ngelek. Nyapa? Wong lanang ki yo termasuk melu urun. Lho, kok melu urut piye kowe? Ora ngono Mas Didik, ora Kalau- kok dianggap telapake kaum bapak ki sebagai neraka itu bukan. Terus, Secara syariat Islam, krana wong wadon iki minangka wadeng tumuwuh nggih bertapa selama 9 bulan 10 hari, kuwi wajib sampean ngabekti kuwi diarani pangeran katon. Lah kuwi lho sing diomongke ngono. Metu. Pangeran Kanton ki apane Pangeran Diponegoro? Bocah ki Dulure Cut Nyadin. Iki jane iki wayangan apa sejarah? wong sampean iki mare ora seleh kok. Wong ki sing seleh, Ora le tak nyambung. omong. Loh, kok le ndasmu aku mas kok le. Ya cok kene kok. Aku iki tuwek lho. Lale-lale kampleng ndasmu. Urung mesti nek tuwek kuwi pikirane tuwek, urung mesti yen enom pikirane enom. Ora mesti nek tuwek iki. Lho, Ayo. lah iya. Urung mesti yen diarani tuwa ki tuwa pikirane, urung mesti yen enom ki enom pikirane. Sok kala enek bocah enom ning penuwa pikirane, ana wong bocah tuwek ning ya enom pikirane. Kuwi gumantung lengudi. Lah niki, Pak. Sing enom sregep golek kawruh, sing tuwek mek plunga-plungu keh. Lho. Niki, Wah, ngelone kula sana. Tenan. lho. Kalau mongso sing nom, cerdas, pinter, pengalaman jak ngomone ngilmu sepuh nyandak. Oke. Ora kurang mergo apa? Sregep Srawung. meguru srawung karo sapa wae. Lah sing tuwek mek plumpang, plompong kuwi ya ora kurang. Oke, ilmu sepuh saya mulak tekoni. Heeh. Sura ki lak wani. Nggih. Wani ki saka tembung Sapa sing ngomong nek Surawani? Sura ya apa? Sura ya bulan sasi. Sasi, kok ngengkel wani ki apa kowe? Wong sing ngomong ya dheke lho kok iso. Wong kowe iki ra ngerti kok. Ora ngerti ya. Bar sura ki apa? Bal sura ki ya Ayo. mulut lecet. Mulut Bar sura apa? sapar. Lah, lah iki lho. Kowe ra ngerti, mula dititiki saka awak. Kuwi iso dititeni. Piye? Kowe nek ndelok sasi kuwi deloken ka awak. Awak piye? Pomo iki mripat ki basa Indonesiane apa? Mata, Nah, ya toh. Irung basa Indonesiane. hidung, Lah nek mulut basa Indonesiane napa? ya mulut, Nah, lambe. Lambe mulut. Nek ngisor mulut napa? janggut. Lah kuwi salah. Sing bener Kuwi mlebu sasi. Oh. Ngisor mulut ki bakda mulut rejeb ruwah sapar. nah terakhir besar. Ki apa?
Wah, ketoknya cilik kok, cilik. Kasih tau besar, cilik. Ngono lho dititeni. Kula seneng atimu kuwi kudu iso nyenengke sakpadaning liyan. Kaya bengi niki nggih to, Mas? Heeh. Ya nyenengke masyarakat, ya nyenengke perangkat. Dadi iki iso seimbang. Berbagi kebahagiaan tidak boleh pilih-pilih. Wong sedekah ya ora entuk pilih-pilih. Nek niate weh-weh, niate sedekah ya kudu disedekah. Mbok tuturi ngono kae ora mudeng mergo ngilmune ora teko. Ki lho Mas, ki lho. Sampeyan kudu ndelok ngono kuwi. Kaya awakmu iki tau sedekah. Lho, sedekah Tau kuwi. nggih. Wong iki sadurunge sedekah, Terus kuwi kudu duwe jiwa ikhlas, sabar lan nrimo. nggih, Yen dudu, yen kuwi sedekah, berarti kan kuwi hakmu to. nggih. Saiki tak tekoni, yen dudu hakmu berarti awakmu Ya ndak boleh dipundhut no. yen dudu hake jenengan. Yen dudu hake jenengan, Ya kalah diambil. saniki kula tekok jenengan. Heeh. Nggih bisa ngomong ngono. Mbok kon ngomongi piye? Saya kula tekok jenengan Pak Minto. Ya. Jenengan mlaku teng gang. Gange cilik ndelah jan iku mlaku dhewe. Terus Teng riku enten dhuwit 100.000. Heeh. Jenengan pendet to mboten? Jikok no. Duit to. bener. Lah nek wong liya. Enek wong liwat duit 100.000 jipuk, Mas. Jenengan lipat. Ah. Enek dhuwit 100.000. Heeh. Sampeyan cukup ora? Jupuk. Jupuk disedekahke, Berarti diimpake. sampean ki kurang ikhlas, kurang duwe jiwa sabar, kurang duwe jiwa bahwasanya itu bukan hak milik jenengan. Lho. Lah pripun to? Sampean sik kleru nglakoni ngoten. Ora nek wong iki kuwi nek sing duwe praya diopeni. Berarti jenengan kan ya sadar bukan ora sing ngopeni, tapi kan dudu hak jenengan. Lho, krana ning kono ki sing ngeroh aku karo Gusti Allah kuwi didadekne hakku. Sapa ngerti lek sing dihakne iku sing mburine jenengan sing mlaku. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Tapi kan dhisik aku. Lho tapi kan sampean dudu hak jenengan. Lah lek awakmu piye coba? Pripun? Kowe. Nggih. Umpama nek dhuwit mlaku dhewe, Nggih. ning ngono nek sapa-sapa nek dhuwit 100, sampean pas liwat. Nggih. Mbok jupuk apa ora? Mboten. Lah kok Lha wis sampean cukup kok. piye iki? Oh, lah mau wis mbok jipuk Mbok sik. cukup. Mas. Terus aku cukup apa? Bener. Terkecuali mbok susu 50 tak cukup. Sik to. Sik to iki umpama lho, aku rong jikok lho. Wis mbok cukup lho. Aku cukup apa arepe? Kan dikembalikan maku umpamane aku Lah terus kek umpamane aku mau awakmu. mlaku ning gang, enek dhuwit 100.000 sampean cukup ora? Tak jikok. Lah yo wis. Lho, Wis mbok cukup. kan lho. kembali ke awal. Lah yo sama lho Pak Minto. Sampean cukup ora? Lek kowe Ora nak cukup, kok ngengkel lah. gak usah dijikok lho. Wis sampean cukup lho. Aku cukup apa arepe? Terkecuali sampean Sik, nyusui selawe. Ganjinge. Loh, Sik umpama ki mau dibalekne terus lah aku njupuk umpama awakmu piye ngono lho. tapi lek sampean jupuk. Yo ora? Nembang. Yo lembang lho wis jupuk 100.000 kok. Oh, sik to. Kene. Loh, Ayo. kowe iki paring ngene kok. Sik. Tak tekoni sampean. Nggih. Sampean salat. Terus Nggih mboten? ngono tekono. Delah sareng jenengan iki Iki tawaduk lho, kusuk lho. tawaduk kusuk to. Heeh. Jadi yo lurah yo ngwe contoh terhadap warga masyarakat dan juga makmumnya. Jenengan iki delalah salat. Sarungnya melorot. Heeh. Delalah. Ya. Apa yang Anda lakukan? Sarunge mlorot. Melorot. Karek ning masjid enek wong apa ndak? Loh, wong jamaah kok. Oh, aku kusuk. Jamaah kok ning masjid enek wong ora yo enek masjid kok. Dan iki sampeyan iki salat ning masjid ning kuburan. Ijen, Deng. Loh. Aku ijen Sing tamun iki jamaah. mlorot. Sarungmu melorot. Karek aku ndelok sempakan apa ora. Delalah ora ge apa-apa. Yo. Ayo. Yo tak benakne no. Nah, berarti sampean kurang tawaduk, tawakal marang Terganggu ibadahnya terganggu. kurang kusuk sampean. Ora kusuk aku mesakne jamaah wedok lek ngantek roh piye njajal. Ya ora mungkin dong sing wedok ya sebelah tengene jenengan kok. Ayo, Lek awakmu napa? momom salat, Salat? kusuk ndelok sarungmu lorot. Kok unggahne apa meneng ae? Oh, aku meneng ae kok. Lah ngapa? Aku ora tau salat kok. Salat. Salat. Jen nyatun dasmu tenan. Kowe ngawur. Ini. Aku tahu nggih celana, nggih celana. Ngene tak kandhani. Celana. Kan mergo bengi iki lak niate syukuran. Lho iya lho Bengi kene iki lak sedekah. Niki lak Pak Lurah Kamton niku lak dum-dum rasa, dana rasa, nyenengke rasa. Ya iki mau entuk welingan.
khusus nggih sampean. Lah Wis. mripate ndang melak kuwi. Krana ning kene iki piye-piye pucuk pimpinan lah asmane Pak Lurah Kamto. Iki kudu kon nyebut asmane aja nyebut liyane. Sik engko kelong 100.000 iki. Lah nyapa? Wis dicukup Pak, minta mau. Ora. Ora bayanganmu. Lah mau ning gang mau cukup. 200 engko. Ning gone gang mau cukup 100 ngono. Gak Iki, rasido. Dadi intine Pak Kamto ki ben pirsa pyaine. Jol. Jenenge Pak Kamto. Pak Kamto. Lurahe ya Pak Kamto. Pak Kamto. Dadi apa sing tak takoni jawabanmu kudu Pak Pak Kamto. Kamto. Ingkang ngreksa. Pak Kamto. Sik to. Ingkang ngreksa Sidarja sinten? Pak Kamto. Iki kok Pak Kamto to? Ingkang dados lurah. Pak Kamto. Jane kopok jane iki ya. Pak Kamto. Sik to urung tak takoni iki lho. Aku suruh pertanyaanmu. Kosek kok iso. Ingkang rawuh wonten dalem Pakis Reja sinten? Pak Kamto. Nah, ngono. Asline Pak Cari asline. Sampeyan mau jagongan kali sinten? Pak Kamto. Lah sing terakhir sampeyan beto duit pira Kose? 500. Nah, saiki tak takoni jawabane kudu Pak. Pak Kamto. Nah, saiki duit karo Pak Kamto milih ndi? Pak Kamto. Nah wis kono ditemoni. Wis, nah. Kono engko Pak Kamto niki. Wis, ngono lho. Dadi penak iso sah ki ngene iki. Loh, lah iya. Sing dadi lurah sapa? Pak Kamto. Nah, ngono. Kopok lho jane iki. Sing ngejob rawuh Pakis Reja sinten? Pak Kamto. Nah, ngono. Mau Pak suruh- Kamto. Nah, ngono, jagongan. Sing Pak dadi Kamto. lurah. Duit karo Pak Kamto. Pak kuwi. Kamto. Lah yo ndi kok iso? Kalau Pak Kamto ning kono kuwi lho. Pak Kamto. Oh alah Pak Kamto, Pak Kamto. Kowe iki Sik, rewel kok. wis nyekel dhuwit pira? 500. Iki saka Pak sapa? Pak Kamto. Mulih mbok tuku apa? Ah tukoke nggih tambah Raja Kaya. Sapi, wedhus, kebus. Ayo sak pununggalane. Mbok tukone apa iki? Sapi Kowe rusuhane sapi. ngertos lho. Sarane piye? Mo. Omah ya wis tak gone. Kok rono neh to kuwi. Tuwek aku le. Tuwek aku. Lah iya. Ayo. Tuwek aku. Ayo. Tak omong. Amah aku anu kupingku budek saiki aku. Tak omong. Moh aku. Tak omong iki to. Dah lo nyambut aja. Kowe lak duwe duit to. Iya. Bakal lak mbok sedekahne to. Ora aku ora tau sedekah kok. Sing sedekah bojoku. Sing ngewehi rejeki sapa? Gusti Allah. Gusti Allah duitmu ndi to? Mau bejaluk. Ora. Kowe nyekel pira kuwi? Tebak usi ya? Ora. Coba usi ya? Ora, wong karo Apa dulur. sih ya? Wah, aku ngapusi nyapa to. Kampleng raimu lho. Sik, tak tekoki lho. Sik. Rene. Kira. Rene sik. Ah gitu Pak. Ndi duwite ndi? Eh? Ndak, sing noto aku. Oke Pak Minto. Nah, iki aku percaya karo iki. Sampeyan seneng, Pak? Pak Kamto. Kamto. Kono arep tuku Tuku sapi. unine. Mo. Nah, kowe duit karo Pak Kamto. Pak Kamto. Nah, iki lek ngono kanggo aku. Pak Minto. Tak tekoni saiki, Bu. Heeh. Jenengan dalang ulane ulang sura. Lah, nggih. Sura iku kudu resik awak, resik jiwa, manembah marang Gusti karo saged Gusti Allah Subhanahu wa taala. Saiki kula tekok jenengan. Iya. Jenengan pilih ndi dicabut nyawane karo dicabut duwite? Pilih ndi dicabut nyawane karo dicabut duwite? Duit karo cabut nyawa. Nyawa, abot ndi? Ndak pilih kabeh. Loh, kudu milih no. Ora Pak. enak. Milih atau Pak Minto? Pilihane ra penak e. Loh, penak. Lah. Pilih ndi? Mboten pilih tetep pilih duit. Umpama, Heeh. duit iki sampean wehne garwane jenengan. Ndak tak wehne sapa-sapa. Masa tambah wehne? Ndak. Oh, alah. Uang kenakalan. Oh alah. Bisa bahasa Indonesia? Ya. Bisa bahasa Indonesia? Bisa. Oke. Siang awan tuh bahasa Indonesia? Siang, Siang. Lek isu? pagi, Lek saikmu nyoh duitku? nyoh. Nyoh duitku? Bahasa Indonesianya? Bahasa Jane nyoh ya apa? Nyoh duitmu bahasa Indonesia nih? Ini uang kami. Ayo kowe. Kowe tak kandhani. Anu adik kita bengi iki tambel 500 ya. Radalang kuwi luwecete ra umum. Nyoh gumun aku. Nyoh duitmu. Ini Nyoh duit. bahasa Indonesia nih, Pak. Ini Nyoh duit. Ini uang kami. Kamu. Kami. Wah, cowok rapet ya, Cok. Wis ana dagelan ra mulih ngenteni dhuwit 500 iki. yo bene iki duwe sindenmu kok. Aku nyulik yo. Aku Ya. nyulik. Wis iku malah manak lek dhuwit sinden rawani aku. Anak piye wong wis dianaki sik kok iso. Nih. Bangsane. Mulane kok aja ngene. Ngeten.
Pun. Malah kayak malu-malu. Garis besare ngeten, garis Yeah. besare. Garis besare tak dudoi. Duit niku kan DUIT. Niki nggih penguat bahasa, Pak. DUIT, D itu adalah doa. U itu adalah usaha. Iki iman, T. takwa. Moga-moga sing nyekel duwe akeh, doane kuat, usahane kuat, imane kuat, takwane kuat. Mergo enek wong sing sugih sik kurang trimo enek, Pak. Nah, kuwi lho, kuwi lho. Aneh. Enek nang berita iki malah enek mbuh jaksa sapa kecekel nyekel duwe akeh nyatane ya aduh cilaka tenan. Lah mulane kuwi aja wong ki urip ya butuh duit, ning aja urip dinggih dolanan karo duit. Kaya ngono-ngono kuwi tundane kan. Iki harus ada segi penggenaan. Napa? Wong urip butuh duit ning aja dolanan karo duit. Lho, mboten. Wong urip kuwi butuh duit. Ning aja duit kuwi Aja wong urip wong kuwi butuh duit, ning aja wong urip diatur karo duit. Nah, sing kecekel-kecekel oknum-oknum niku lak diatur kali duit to, Pak. Sangke butuhe akeh, mula diatur kali duit. Tundane terus kecekel KPK. Oh. Niku. Ya. KPK ki kelompok pecinta kritik luduk. Iku tak tapui lambemu kok iso. Komisi Pemberantas Kasus. Mas nembang sak tembang mawon nggih. Kula. Nggih mau mboten sekedap niki. niki presiden. Siap, siap. Wau pun kumandangke Mares 45. NU. NU. Nggih. Karena Mbah Lurah itu punya gandengan seorang ibu yang sebagai tim penggerak PKK. Nggih. Niki dikumbandangke Mares PKK. Siap. Heeh. Niki ibu-ibu PKK. Ya. Wah, padha kali bojone niki, Pak. Seminggu itu 4 kali pertemuan PKK. PKK, Pak. Aku ngantek bingung, saulan iki ping 12. Lho kuwi lho. Dadi aku ngantek bingung, kowe iki yo bendina kok di PKK. Senin PKK, Rebo PKK, Kamis PKK, Setu PKK. Nah. Aku ngantek mosok seminggu di PKK-PKK aku sing ora. Organisasi kemasyarakatan dalam hal pemberdayaan Betul. wanita dengan harapan sebagai pendorong pembangunan baik di tingkat desa maupun tingkat nasional. Apalagi dari program Dinas Kominfo, BKKBN. BKKBN itu wajibnya kita sebagai warga masyarakat Indonesia itu cukup 1 anak 2 istri. Ya. Itu Lho, yang lho, kowe iki kuwalik. Walik 1 istri 2 anak cukup. Sing diarani keluarga bercelana. Keluarga berencana iki. Aku mau beli ini. Pak kowe 2 istri 1 anak kok iso. Lah iya bener toh. bener, Loh, 1 istri 2 anak, Pak. bener 2 istri 1 anak. Alah karepmu. Wis, wong niki tujuane apik kok iso. Mas, Nggih dawuh. Pramen mas, Hah? Ono pramen. pramen, Pak. Lah ampun enten Pak Icang kok nggih pramen napa? Beda, ditanggap larang-larang yo diketok skillnya. Apa ya pramen niku sakniki. Oke. Nah, apa dapan apa? Derek jenengan. Nyunin apa? Wis, kula niki Manut aku nek ngantek ndak iso. Loh, pokoke kula dadi dagelan iku mesti manut dalang, Pak. Ya. Jenengan nyunin ramen apa tak layani. Ayo. Niki enten wayang kulit. Heeh. Wong gawe. Pengen wayang apa? Gadut koconan, Oke. Oh, gawe wayang wong. wayang wong. Nek wayang wong sik seneng aku, nek wayang golek megah. Nyapa? Lah piye dirogoi tengah terus. Tapi dalangnya kan seneng. Seneng apa? Pemainnya keri. Ayo ora penak kok iso Napa dalan iki? sing seneng. Malah jenengan lho kula. Kan lho Mas, Gadut Kaca pas ngopo kae enek fragmenan ki lho. Po takon bapak. Ya, Antarja takon bapak. Ya, Alah, ngoten mon angel. Kula iki melu Sriwandawa dangu. Hah? Lho, ngesti budaya dangu. Lho, piye to jenengane? Mosok melu Sriwandono. Surabaya niku Oh, lho. Pak. Sriwandono. Wayang. Sriwandawa, Wayang. Sriwandono piye. Anu niki mon kan dadi Gatut Kaca, Pak. Niki Gatut Kaca. Karo kaca iki kowe, aku iki Garut Beling. Lho, sampean Gatut Kaca lah pergiwane iki. Ngapa? Kaca iki lek gedhe cilik beling. Wah, ya ora kok kudu gawe beling. Bisa apa? Ngono. Awakmu dadi Gatut Kaca. Kuwi. Pergiwa. Nggih. Ngono. Iki ngangge properti enggak? Nun, Nggawa ora? enten sik tak silihne sik jajal sik. Anu Mbak, sampean dadi pergiwa kono, Mbak. Dadi pergiwa kono. Kowe iso apa ora? Anu blendrong iso apa ora? Aku blendong seneng blendong tewel karo blendong tewel. Wih, Iki lho. blendrang. Nah, iki lho gendinge blendrong ngono, jajale. Karo sapa iki? Tak golekne Gatut Kaca ngene. Siki nek ra ngene properti ra dingge niki emane-eman. Kula iki mesti nyepaki, Pak. Nih, Nuruti napa sing dadi pasunane dalang. Nah, Pak Minto. Kula iki kaya Mosok pesen ya wis dadi gelis men. Lah, nyepak kabeh alat niku. Ndak nyilih ya. Kula niku lek bekal tanggapan saya nggo truk, Pak.
Kaya. Dadi alat wis. Klambimu cepoten sik. Jenengan odo-odo, Pak. Odo-odo. Metune Gatotkaca. Patete 6 apa 9? Anu, 96. Nggih? 96. Patet 9. 97 lho, Mas. 97 lho tekek. Patet 9, Pak. Oh, patet 9. Maneman. Iki odo-odo. Gamelane apik kok. Iki mbok ape mbok dusi ya kuwi. Lho, tak dandani Gatotkaca ku lho kok iso. Beh. Ngono. Aja kene. Aja. Saiki apa engko? Sesuk tak biacok sampean kok. Tegese Kene kadung- sampean iki sik macak aku odo-odo saiki apa engko? Kadung diucul iki. Saiki wae, Pak, saiki, Pak. Aku Odo-odo, Pak. Eman-eman gamelamu Sik anyar. urung macak odo-odo. Oh ya, mata sik. Nih. Eh dicepot kono. Iki ndang cak-cek ngono lho. Nah. Karo mbok dusi aku. Lho. Sing dusi kethek ya sapa? Ketek mata. Urung, kowe urung didusi karo Mudin. Urung, sik Pak, suwi. Mosok ngedi-ngedi Mas kene lho, ndang dicepot ngono lho. Pak Minto. Aku isi dah, Jo. Hah, wis ndang dicepot kene lho, Gus. Cepoten kok tangan tok ben kaya mondol. Nah, ngene. Isin aku, Jo. Wah, Gatotkaca tak. Mosok Gatotkaca tapian. Kowe iki jane Gatotkaca apa preman? Nyok dike iki. Wah, ngono. Ben ora anu kowe jajal. Mas, Pak, Ngono. katoke ndi mosok yo gawe bebet ngene iki. Nggih, wis to ndang dingge iki suwi nirame apa to. Domongi durasi iki lho kok iso. Ngono. Aduh, yo apa? Matane. Gawe kaos nyulek matane kancane. iki ndekek moto sak nggon-nggon lho kuwi. Tanganmu celintisan kok iso. Oh alah. Angel men tok. Pak Minto sampean iki. Ya yo apa-apa kudu dicakke kok. Iki mosok karo kok cawetan. Weh. Kuwalik ndeng. Kowe engko iso-iso miber ketatap parabola kowe. Iki nang buri. Wah, jan kowe kok iso didandani. Nah. Ngono. Ya iki brengose. Nah, ngono lak kaya Gatotkaca tenan. Ya, wah, jan. Ya. Lara lho, Cuk. Wadep ae. Yo ngono dingge. Kulite natap. Ngono blendrong, Pak. Langsung blendrong, odo-odo blendrong. Kala ulat. Urung. Kok sik tenono kono. Sik suluke galak ulat apa-apa? Jalak uren. Ya. Piye, Mas? Ayo. Rikata sang Gatotkaca kinong. Irit Rikata sang Gatotkaca. ora usah diwarai. Suaramu sisi kaya Pak Jagun. Ayo. Dene. Kinong. Irit kotore sang Gatotkaca kinon. Mapak areka suta. Teka pira grasna manahar muji sektinira hayo wang-wang semunggar cita Sip. niki piye? Loh, langsung. Hah? Ling lung ling lung. Kosek. Kuwi lho bunange. Tung ting tung ting tung. Nah, lari kata mau jegaripun Raden Mas Anom Gatotkaca. Kadya ngambaden Gandara. Yo. Tung tung. Sek. Iki jan ganjing yo.
Wong joget ngono kae ra iso iki piye to kok iso. Aku ora tau melu kok. Mas. Mesti ra mbok omongi lho. No. Aku ora tau melu grup ngene iki ya. Didelok lho. Budaya iki ditata. Wong capengane dadang geblak ya nyapa. Jan iki ya tungtung glang sing tenanan ora geblak lho. Ayo Mas. Weh, jan. Trisek ngene lho. Mlaku ya. Nah, tangane ning kiwa, mlakune nengen. Munggah medun. Nah. Oh. Nah. Pergiwo karo aku pergiwo. Yo langsung. Pergiwo karo aku pergiwo. Ndi wonge? Matamu kae lho. Kok mbale teko aku yo piye to? Nah, Sugriwa. Pergiwo Sugriwa iki lho. Sugriwa iki kethek. Pergiwo garwanipun Kakang Pergiwo. Pergiwo nek cilik gendut ngene koyo Sugriwa. Nguyuhi kowe kuwi. Pergiwo ngono mlakune kok kene. Gatotkaca-Rajarana. Pripun? Kang Mas Gatotkaca sampun pinten-pinten pisoanan menika kula boten saged ngaturi panjenengan tindak. Ngono. Kaya jaran nyelentak Eh, ngono to, Mas. jarike Pergiwo ki nglengset. Oh. Yo. Kang Mas. Bob, wis mlaku sak senengmu. Ora iso. Pergiwo kegeden selakang. Ora iso Kae sono. kebablasen ngene. Sugriwa. Pergiwo. Nuwun iji Kang Mas. Pergiwa. Ini. Iji. Pergiwa. Nah, Pergiwa. Iji. kuwi tengen gendeng. Ketoke bojoku ape ngendhok iki. Piye to? Lah kota wau. Garane pun Kakang ora ana wanita sing tak tresnani mung kejaba kowe garwaku Pergiwa. Napa kados mekaten to Kang? Pergiwa. Nuwun iji. Malih gewedhi kowe. Gedine mboten napa-napa lho Kang Mas, sing penting anget. Iya. Gedhi. Iji. Santak. Kula badhe dipun totong pundi to Kang Mas? Maduk. Bumi gonjang Kanjeng
Langit gelap-gelap katon. Hop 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 hop. Gojek. Gojek. Hop hop. Sik. Iki piye? Lah piye nek Lah musuhan? itu tadi dawuh jenengan to, Pak? Bumi goncang ganjang. Ora. Berarti kan intine bunyi enek lindu. Aku cek cagam. Kuwi cakepan sulukan, Cuk. Nggih, Gus. Hah? Saya kopokan. Dibisiki ben kabeh lagu lah kok, Bisi ana. Hah? Sakarepmu. Mandek sopo mandek satrio. Jane mripatmu ora wis mandek iki lho. Ah. Matane picek. Piye iki? Pergi wae. Karanipun Kakang Lengga Sawetara diajeng. Ayo, rungkune ngendi sakmono gedine? Remuk iku wayang iku. Tong mriki lho, Pak. Ya, ngono. Lah pripun? Rata-rata. Nang pundi? Rata masalah pergi wae sapi dan sakmono gedine. Aku tak karo Mas Depi. Mandek satrio mandek. Ojo ning tengahing dalan nyegat laku kowe. Ana apa? Ana kuwi gate opo kuwi ana ing tengahing dalan? Ana apa? Apa sediamu ana ing tengahing palagan? Ana apa? Apa-apa ana. Kayak restoran. Apa-apa ana. Ayo Sugyan, durasi. Pokoknya sing dibayari guyon iki. Durasi. Sopo jenengmu? Tepengake aku Satria Pringgonan Niraden Gatotkaca. Beluh. Gatotkaca. Aja kowe ngalang-alangi lakuku, aku bakal ngumpat diananing ramaku. Sapa ramamu? Werkudara. Lho. Apa njur kowe ngalang-alangi lakuku wis sugih kendel Bondowani kowe Gatotkaca kowe? Sapa bapakmu? Werkudara. Werkudara kuwi ngono bapakku. Aja ngaku gawan. Werkudara kuwi ngono papiku. Kuwi ngono ayahku. Lho, kuwi ebesku. Kuwi ngono babeku. Lho, kuwi padeku. Ya wis. Ya wis. Yen kena tak kandhani aja kowe ngalang-alangi lakuku, aku bakal ngumpat dianane. Lho. Kowe bisa golek bapakmu yen kowe bisa nglangkai bakeku lho gitu. Bakal tak sirnake kowe Gatotkaca. Aku sing pengen ngono. Apa? Anu kesempelan bingung. Wah, bakal mati dening aku kowe Werkudara. Tentoke kaya apa aku sing bakal tukan, Pak. Totok cek. Lho, Karo kuwi lho Pak Minto. Nek mau nyontone piye? keprake niku di Lah ya sampeyan muni piye? totok cek. Lah iya totok cek. Karo kuwi lho. Tentok cek iki keprakmu ki lho. Nah, Angel Rap. Wis. Nah, Gatotkaca. Prawa sekti Mandraguna tandhingan Antareja. Ayo, Gatotkaca. Apa kowe ora ngerti sing ning ngarepmu Antareja, Gatotkaca? As. Aduh, mati aku. Iya. Aduh, loh. Iya. Iki sing mbok jaluk mati kowe. Aduh, iya. Wah, iya mati kowe. Iki sing mbok jaluk lakon tugel gulumu. Aja meneh mung dapurmu. Ayo maju kene-kene. Ayo lakon mati tenan. lah wong wayange meneng kok sampean matimu ta mati. Sampeyan iki jane dalang wong mudin. Sik to. Ya didelok mriki lho, Bos. Hah? Didelok perange piye, gerakane piye kok. Delok. Utang mati cak. Ya sepurane to. Ya, Setelane mau ora kok omongi ngono e. Ngono iki sing saged. Ora terus
Apa iki? Hah? Enek. Ayo Gatotkaca tanding ana Antareja bakal tak bendan siram. Oh, yes. Ambles bumi. Ya ambles bumi, Pak. Antareja ambles bumi. Hah? Antareja ambles bumi. Enggak, aku ndelok. Loh, Antareja putune sapa, Pak? Aku ora ngerti men ndelok. Ayo Gatotkaca Sik, maju. sik, Napa? sik. Kok nyebur, Pak? Loh, Antareja iki Antareja diupas kok. duwe upas. Wah iki putune Antaboga kok iso. Ayo tanding ana Antareja. Gatotkaca, aja mukoe. Ambles bumi. Loh. Hop. Sewengi ambles pindho. Sik, dapukan sampean napa? Lah sik to, jenenge mau lho. Ayo. Gatotkaca. Nyapa? Aku Antareja. Loh, lah kok kowe njaluk Antareja? Njaluk Antareja. Antareja. Kene. Kuwi, badonge mburi kuwi. Badonge mburi lho, kok iso. Yo tak tung-tung piye. Oh. Oh. Oh, Oh. oh. Ambles bumi. Hop. Lek golek banyu ning ndi, Mo? Lah kok tekok golek banyu ning ndi ya golek dhewe. Ambles bumi. Lek golek banyu nang ngendi wingi? Loh. Munggah. Munggah. Ayo, munggah. Yo. Kowe jane karo kaca apa munyuk? Lah kok Gatotkaca iso miber kok. Weh, Salahe kono ora miber mau. sik Mas ndokku lara ya, Mas. Bar ya. Bar. Ndokku ketatap cagak. Bar ya rasa wayang wong. Ganggu pikiran Iki wis. Wis. Loh, Korban ndok kok. urung wareg kok lek ngombe. Urung wareg piye. urung wargi ngombene rai kecing kabeh. Pergi wae kok lenggah iki piye? Sugriwa. Wis ya? Tak gandrung. Wis ngono ae. Guys. Wis ngono ae. Kowe lek iso teko kono kaya walang sangit. Uculana ki lho. Gak to. Wis ngono ae. Kuwi. Lagune apa, Bos? Lho gandrunga karo kuwi langsung tembang kok iso. Cing, Mas. Cing, Mas. Ono langsung tembangan. Ono. Nah, Yen aku kangen, ayo ngono. kangen karo sliramu. Tak elus-elus. Oh, enak Kamu apa tadi, Mas? Kurang. Kebisit, sepis. Lah iki kakek lho kok tulus
rambutmu ning dadaku. Kok rambut? Yen aku kangen karo sliramu. Tak lo fotomu ning dompetku. Sik. Ngene iki lho marahi klambi mbok utel-utel mari lumset. Nyapa? Ya dulu dah, zaman tutup buku dulu. Oh, rada sejajan. Nah. Bit. Sik. Wah, Pancen kabeh iki perlu. Yo, Pada wira-ira. apa piye? Padake londre. Setelikon dengkelmu. Oh, yo. Waduh. Klambiku nah, itu. Mas, Dawuh. tembangnya apa iki? Lho lagi. Medun ngawi, Pak. Medun ngawi. Nah, anu, raras. Oh, kalian raras? Nah, diaturi bantu Mbak Pipit. Yuk, kaya apa? Nah, Langsung dadi nggih, Pak. Nggih. Yuk, kaya apa? Gendang